Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alu lillahi mimma zara'a minal harthi wal an'ami nasiban faqalu hadza lillahi bi za'mihim wa hadza li syurakaina. Fama kana li syurakaihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila syurakaihim. Sa'a ma yahkumun. Wa ja'alu lan padha gawe sapa kufar Mekah, kufar Makkah, tegese pira-pira kafire Mekah. Gawe lillahi krana Allah, krana arai Allah, utawi krana demi pengiran. Mimma saking perkara zaroa ingkang menciptakan, ingkang gawe sapa Allah, khalaqa tegese gawe sapa Allah. Rupane minal harsi saking napa tetumbuhan utawi tanduran aizari tegese tanduran. Wal an'ami lan raja kaya kados sapi, wedhus, kambing. Wong-wong kafir Mekah duwe tradisi nasiban ing gawe bagian, gawe jatah. Nasiban ing gawe jatah utawi bagian. Utawi bagian. Yasrifuna kang padha nasarofna sapa kufaru Mekah, hu ing mazaroa. Ila difan maring pira-pira tamu. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Wali syurakaihim lan gawe jatah kanggo sekuton-sekutonane pangeran utawi ini lho kados berhala kados bal atau ujian syuraka menurut bahasa Arab. Berhala-berhalane kufar lan kanggo jatah berhala-berhalane kufar. Nasiban ing siji jatah. Yasrifuna kang mbagehno sapa kufar Mekah ing nasib ila sadanatiha. Ila sadanatiha maring juru kuncine napa syuraka itu kang ngurus lata dan sebagainya. Faqalu hadza lillah. Faqalu mongko padha ngucap sapa kafir Mekah. Hadza lillah. Hadza utawi iki bagian lillahi bagiane pangeran, bagiane Allah. Ngucape mau bijak mihim sebab salah sangkane kufaru Mekah. Nyongko tidak berdasar bahasa Arab Jami. Salah sangkane kufaru Mekah bil fathi kelawan fathah wa dhamilan. Wa hadza li syurakaina wa hadza utawi ikilah siji bagian ilu syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita. Ini Lata dan sebagainya, Lata, Uzza, Ubal. Fakanu mongko ana sapa kafir Mekah. Iku ida sakota nalikane gugur fi nasibillah. Ing dalem bagiane Allah apa seun apa perkara. Min nasibiha saking bagian jatahe syuraka. Ilta qatu mongko padha metuki utawa njupuk meneh sapa wong kafir Mekah ing sek. Au fi nasibiha utawa sing ceblok jatah bagiane syuraka. Seun apa perkara min nasibihi saking bagiane Allah. Tarokuhu mongko padha ninggal sapa kufar Mekah ing sek. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar Mekah, inna wa ta tamna Allah ghaniyun niku zat sing ora butuh an hadza sangi. Kama qala ta'ala kaya oleh nikahno sapa Allah taala, fama kana di syuraka ihim fala yasiru ila Allah. Fama mongko te apa wae kana kang ana apa mawi syuraka ihim kedue sarike, kedue sekutonane kufar Mekah. Fala yasulu ila Allah mongko ora tumeka apa ma ila Allah maring Allah. Eli jihadi dikece krana are Allah. Wa ma te apa wae kana kang ana apa ma lillah krana Allah sing diperuntukkan Allah. Bahwa mongko te ma yasil. Iku tumeka apa ma ila syurakaihim maring syuraka mitra-mitrane utawi napa sekutonane kufar Mekah. Saai elek banget bisa elek banget apa ma perkara ya kumuna kang padha gawe aturan sapa kafir Mekah. Hukmuhum utawi aturane kufar Mekah hadza ikilah hukmu. Wa kadzalika lan iku mungkon salah pola pikirin. Kama jayyana lagu mazkira kaya oleh ngekeki pepaes sapa apa lagu maring kufar Mekah mak ing perkara zikira. Kaum disebut apa ma? Zayyana iku ngekeki pepaes. Pepaes ini sawangane apik ra pelen. Jadi istilah zayana teng Quran barang-barang sing nutupi kekurangan jenis zayana. Dikasih ren maring barang sing akeh minal musyrikin.
qatla auladihim ing mateni pira-pira anake kafir Mekah dilati lan den pendem urip-uripan sapa sing ngekeki kepahe suraka iku sapa pira-pira kancane utawi sarike utawa mitra napa mitra kebatinane kafir Mekah kula maknane mamang turuti mawon aturane ngoten suraka iku sapa kanca kebatinane utawi kanca napa sing ora bener-bener minal jin disanging jin. Lafaz suraka iku birrof iklan rofa. Fa'ilu zayyana dadi fa'ile lafaz zayyana. Wa fi qira'atin angin siji qira'ah bibinahi kelawan den mabnone zayyana li maf'ul mari maf'ul. Dadi zayyina. Wa rafi qatli lan ngrofakno lafaz qatlu. Dadi diwaca qatlu. Sebagian qira'ah ngeten wa kadzalika zayyina likatsirin minal musyrikina qatlu auladahum syurakai. Sebagian qira'ah itu qatlu auladahum syurakai. Jadi wa rafi qatli lan rafa'na lafaz qatlu wa nasbil aulad. Jadi qatlu auladahum lan nasabna lafaz aulad. Jadi qatla auladahum bihi kelawan dawuh qatlu wa jarri syurakai lan ngejarno lafaz syurakai. Boten kados kira kita kan jayana dikasir minal musyrikin qad auladihim syuraka. Sebagian qira'an qatlu auladahum syuraka ihim. Bi idhofati iklan idhofae lafaz qatla lan syuraka. Kelawan idhofana lafaz syuraka iki. Wa filan iku tetep ing dalem ikilah bacaan mesti bacaan qatlu auladahum syuraka ihim. Al-faslu ta misah bainal mudhaf ing dalem antarané mudhaf lan mudhaf ilah dimaful kan maful. Wala biru lan ora bahaya apa iki lafaz. Wa idhofatul qatli utawi nyendekno pembunuhan ila suraka maring suraka iki amrihim krana ngrijune suraka bihi lan ikhlas qatl. Liur duhum supaya padha rusak. Liur duhum supaya padha rusak sapa suraka. Hum ing kafir Mekah. Yuhlikuhum tegese ngrusak sapa suraka iku ing kafir Mekah. Wayal bisulan supaya gawe kejumbuhan utawa gawe campur aduk sapa kufar Mekah utawi suraka. Yaklitu tegese gawe campur aduk sapa kafir Mekah utawa suraka alaihi mengatasi kafir Mekah. Dinagum ing tatanan aturan sing berlaku teng kufar Mekah. Walau saat mau mengersakno sapa Allah mafa'alu mongko ora padha nglakoni sapa kufar Mekah ing ikilah perkara maksudnya barang-barang sing salah. Fadzarhum mongko ninggalo sira Muhammad ing kafir Mekah. Wa malan ninggal ing perkara ya taruna kang gawe wegorok sapa kafir Mekah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah hadhihi an'amun utawi iki iku pira-pira raja kaya gitu, sapi kados wedhus kados wa hartun lan tanaman. Terus buah-buahan. Iki buah iki tanaman hijrun iku barang sing haram. Haram menjadi barang sing haram. Maksudnya tidak sembarang orang boleh makan. Layat amuha kang ora oleh mangan ha ing ikilah an'am lan haras sapa ilaman kecuali wong nasau kang ngersakno kita. Khodamatul ausan tegese pira-pira juru kuncine atau juru ladene pira-pira berhala. Wa ghairuhum lan liyane khodamatul ausan. Oleh ngucap ngono bisa mihim ya sebab salah sangkane kafir Mekah ela hujjat lahum fihi. Tegese ora ana alasan sing masuk akal sing bisa diterima. Wa amun lan pira-pira kewan. Kurimat ingkang den haramno apa zuhuru ha pira-pira gegere anam. Fala turkabu mongko ora den tumpaki apa anam. Kastawa wal hamai kaya dene kewan-kewan sing niku contoh-contoh kewan sing dipersembahkan kangge berhala kastawa wal hamai. Ya unta-unta sing layak ditumpaki tapi ora ditumpaki mergi pun di napa di sesakekno kangge berhala. Wa anamunan pira-pira raja kaya la turuna kang ora nyebut sapa kafir Mekah isma ing asmane Allah alih ing atase anam indadat bisa. Nalikane nyembelih anam, balik turuna balik padha nyebut sapa kufar Mekah isma asnamihi. Ing nyebut nama-nama berhalane kufar Mekah. Wa nasabu walika ilallah. Lan padha nisbatan sapa kufar Mekah dalika mengkono-mengkono kabeh ila Allah maring Allah. Ora nglakoni ngono iku kabeh iftira an alihi krana gawe goro, gawe
gawe aturan anyar, gawe napa, gawe gorok alaihi ngatasi Allah. Saya jizihim bima kanu yaftarun, saya jizihim bakal males sapa Allah. Him ing kafir Mekah. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa kafir Mekah iku yaftaruna iku gawe istirah, gawe napa, gawe gorok, gawe gorok sapa kafir Mekah alaihi ngatasi. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah, ngucape ngene, mati dutuni hadil anam, utawi apa jeneng jerone ikilah pira-pira raja kaya ai muharramati tegese sing den haramno. Wa ya sawaib wa sahair. Kewan-kewan sing diperuntukkan berhala sing di napa sing disesakjen. Iku khalisatun murni halalun tegese halal didukuri kedue wong lanang kita. Wa muharramun lan den haramno ala azwajina ing atase bojo-bojo kita ayin nisa. Tapi wa intakun namun ana apa ikilah an'am iku metatan mati. Nah sebagian qiraah wa intakun main matun namun ketemu kewan mati. Tapi wa iyakun niku dadi. Nah kira iki kan wa iyakum metatan. Wonten qiraah wa iyakun metatan, wonten sing wa intakun maimatan, terus qiraah ketiga wa intakun maimatun. Birofi lan rofa maimatun. Wa nasi lan nasab maimatan. Ma ta'ni silfi sertane mu'anats nofiil berarti wa intakun maitatan. Wa tadkiri hilang mudzakkar nofiil berarti wa iyakum maitatan. Qiraah iki to. Fahum fihi syuraka. Mongko utawi kafir Mekah ing dalam ikilah kewan iku syuraka iku pira-pira oleh bareng-bareng. Saya zihin bakal mal sapa Allah ing kafir Mekah sapa Allah waswadu. Ing cara berpikir ya, namun cara melogikane wong kafir ngalika ing kono kafir. Ditahlil kelawan ngalal wa tahrim lan ngaramno. Jaza tegese Allah males ing perilaku wasih. Inna wisatamna Allah hakimun dan sing bijak fisun iki ing dalem napa tindak lampai Allah. Alimun tegese sing pirsa dihol iki kelawan makhluk ya. Qasira teman-teman tuna sapa alladzina wong akeh kotalu kang padha mateni sapa alladzina ditafsir tasdid qatalu. Dadi nak tasdid berarti qatalu. Dadi qasira alladzina kotalu tawi qatalu wa tasdid tan tasdid. Awala dalem ing pira-pira anake kafir Mekah bilwati kelawan jen pendem urip-uripan sabahan krana pintu jalan dikisi krana pintu biwi ilmin lan tamwa. Wa haramulan padha gawe aturan haram sapa kafir Mekah ing perkara rezeki ingkang ngekeki rezeki ing wong akeh sapa Allah. Mimma sing perkara dikira kang disebut apa ma. Kiraan ya krana gawe goroh ala wa ing atas apa. Qadul upor teman-teman sesat sapa kafir Mekah. Wa ma kanulan ora ana sapa kafir Mekah iku muhtadin iku nampa petunjuk kabeh. Iku muhtadina iku nampa petunjuk kabeh. Niku sak kodiah iki kula terangno mulai ngarep. Terus mulai ayat napa? Baca alillah. Niku sak paket ngantos sak kodiah ngantos qadalu wa ma kanu napa? Muhtadin. Terus mulai baca alillah. Sampai tak ceritani kronologi tariknya terus. Sing jelas teng Masjid Haram wonten Ka'bah. Terus iki kula critani dasar tarikh yang mujma' alaih sing boten Israiliyat sing boten mitos yang tarikh-tarikh sing mujma' alaih. Di teng Mekah. Teng Mekah ni wonten Ka'bah. Di Ka'bah sing dikajeni tiang-tiang. Nah Ka'bah niku pinggire niku berhala-berhala. Nah termasuk sing paling keren niku kabeh Lata Uzza ya sing disebut napa Lata wal Uzza niku. Terus sing nguasai Ka'bah niku kelompok-kelompok sing dominan zaman Kanjeng Nabi tesih dadi wong biasa iki golongan Abi Jahal, Abu Lahab terus sinten Abi Sufyan. Sehingga ketika Nabi Muhammad jadi nabi niku orang-orang kafir Mekah, terutama Abu Jahal itu jenenge Abdul Hakam ya. Jadi sampean orang Arab niku nak nyeluk Abu Jahal sinten Abdul Hakam, bapak kebijakan. Jadi dianggap wong paling nopo. Dia Abu Jahal itu sosok sing sangat-sangat religius. Jadi Abu Jahal sing sampeannya Abu Jahal itu. Cara wong Islam itu Abu Jahal, padahal tiyang kafir riyen nak nglakopi Abdul Hakam, tiyang sing sangat nopo.
Niku mulai esok sore penggaweane kita seputar Ka'bah. Dene senenge nggih salat, senenge wiridan. Jadi orang baik dia itu religius sekali. Cuma cara dia religius, dua metodologi kuno. Ini ku pangeran itu dipersonifikasi, diwujudno nih bentuk patung. Gue lengen. Sama tak oleh keliru, maksudnya kalau nak keliru sama paham tenan. Pangeran itu digambarno. Jadi kados mirip metodologi Cina, kados. Misalnya dewa hujan, dewa angin, dewa keberuntungan, dewi Kuan Yin dan sebagainya. Lalu itu mereka mengatakan itu Lata. Lata itu contoh kata Al-Ilah, Al-Uzza contoh kata Al-Aziz. Manat itu contoh kata Al-Manan. Jadi dia berhala-berhala itu dianggap satu wasilah untuk meditasi, komunikasi dengan pengiran. Sehingga ben para pangeran tidak kok pinggir Ka'bah. Ini sejarah yang ada. Jadi bolak-balik tawassul wong kafir ya ambek napa? Ka'bah. Jadi berhala urung keren, ora pati bertuah, nek urung pinggire napa? Lah yang Mekah mulai riyen masuk gendo-gendo di tradisi lomo. Saking lomane ngoten. Jadi misalnya duwe sapi 5, utawa duwe unta 5, sing sitok dipersembahkan khusus Lata Uzza. Lah nek wis dipersembahno, wis diakokno cara Jawa. Iku ya ora ditumpaki, ya ora disembelih. Wis tak akokno berarti ya wae berhala iku. Terus sejarahnya panjang. Sehingga ada tradisi sesajen. Nah, sesajen ki ngoten, nek wis nyembelih unta tapi ngekeki buah-buahan kok didakok pinggire Lata Uzza, didakok pinggire Ka'bah. Terus pangeran cerita nakalane pangeran dibagi berarti umat tauhid sari kelata juga gitu bagi lalu itu nih pangeran nasi spesial sing jatai Allah itu berarti jatai orang kiri-kiri nak sing jatai Lata Uzza jatai orang juga yaitu sing tukang ngurus Ka'bah sadanatil Ka'bah soalnya walhasil wonten tradisi. Lah tradisi begitu ya, mulane niku eling-eling nak haji itu berlebihan, sampeyan nak tawasul pinggir Hajar Aswad itu berlebihan. Sebab sejarah Ka'bah dianggap sakral kemudian berhala didakok pinggir itu tua, sangat-sangat tua. Sehingga Nabi Muhammad niku terus ora seneng salat nang Masjid Haram. Dene nilai iktikaf teng Gua Hira. Mergo Masjid Haram wis penuh kalian apa? Berhala. Malah kabeh ahli tarikh sepakat kenapa Rasulullah nate 16 bulan zaman teng Madinah salat boten madhep Ka'bah. Kok madhepi Ka'bah padha karo madhepi Lata ben apa? Dan kabeh ahli tarikh sepakat ketika Fathu Mekah Nabi ya sibuk ngrubahno bro. Sampai ngendikan jal hak wa zakal batin ke pinggire Ka'bah ku bab napa? Intinya cara berpikir wong kafir mbek sampean padha iku tawasul mbek Ka'bah. Tawasul mbek napa? Ka'bah. Berhala urung keren arung ning pinggire napa? Ka'bah. Nah, dan mazhab ini malah ada salah. Dan mazhab ini tarikh ini yang diyakini Wahabi. Sebetulnya tarikh ini musbalik. Tarikh ini musbalik. Tapi kemudian oleh Wahabi menjadi mazhab resmi. Semua bentuk tawassul pada kiswah Ka'bah, pada kuburan Nabi Muhammad dihukumi syirik. Paham ya? Mergo sejarah Ka'bah tahu dikonokno. Jadi ku nggon sesaji nyecadeni Lata Uzza Hubal dan sebagainya. Mungkin tersinggung borang wis cara tarikh. Sampai Wahabi diresmekno jadi mazhab negara. Ngono iku dihukumi muslim. Paham ya? Sebab itu kalau ini cara Wahabi. Terus ketika periode kados zaman Mbak Hasyim Asy'ari teng Mekah terus sampai Adi Babedowi Kiai Muhyiddin. Ini sejarah Nahdlatul Ulama kok sederhana. Jadi ketika Pangeran Syarif di Mekah itu berkuasa terus ada polemik mazhab. Kemudian golongan Mbak Hasyim Asy'ari Kiai Muhyiddin, jadi bawa wong alim-alim sing teng Mekah. Kiai Muhyiddin itu mati mbah saya karena beliau saya meninggalnya di sana. Itu adiknya Mbah Dowi Lasen. Itu dulu
terus bikin ya itu tadi bikin Samrotur Raudho ya. Mulane awale NU riyen wonten karangan jenenge apa? Samrotur Raudho. Itu ngarang-ngarang kitab yang menentang kebijakan itu terus kirim delegasi ulama untuk menyatakan yang tidak sependapat. Sebab itu darani Nahdlatul Ulama, gerakan para ulama. Saiki ya wong awam, wong ulama ora roh soe. Dadi kan nak ngaku NU berarti ngaku ulama. Ku singkatane Nahdlatul Ulama gerakan para apa? Ulama. Mulane aku mau NU, aku wong awam. Jadi kan ngaku NU berarti ngaku ulama. Mergo NU singkatane apa? Nahdlatul Ulama. Lah kenapa dikatakan Nahdlatul Ulama ya? Karena tadi itu sekumpulan ulama ya golongane bahasa Mbah Muhammad gitu ya. Dulu Mbah Muhammad yang paling berperan jauh itu Mbah Muhammad. Ya Kiai Muhammad, Gus Muhammad gitu ya. Adiknya Mbak Dolilah, kalau ada adiknya kakaknya, adiknya kan. Terus pemerintahan Wahabi nganggap resmi secara fatwa bahwa itu syirik. Semua perilaku yang tawasul dengan Ka'bah itu syirik. Nah, terutama era jaya-jaya Wahabi, terus mulai Pangeran Saud sampai terakhir kasus Satwani bin Bati Abdul bin Bati yang baru buat kabudut kemarin. Jika Wahabi lu kata Sayyid Muhammad itu Mekah nggak nyaman sekali. Bahkan kitab beliau Sawarikul Anwar ini biasa mau tidak tentara-tentara apa? Wahabi. Padahal kitab Sawarikul Anwar ini kitab karangan Sayyid Muhammad ya tentang dungo, tentang tawasul di orang mereka sirik ya tidak ya nyaman saja mereka. Wis nginjak kitab ngerasa ibadah. Ya bodoh nggak sih nanya kowe sirik sampai nangis. Kowe nak darani kowe musyrik kok ambek nangis. Nah, cara kowe ya bangga, kitab tidak kok bangga, tidak kitab kenapa? Ya mazhab ku menjen serah sambung, menjen didoalikan ku serah sambung. Berarti sing ziarah ning kuburan mantep takarrub, sing Wahabi ngukumi musyrik ya mantep takarrub. Ya akhirnya ini jadi mazhab. Cerita begini kemudian jadi mazhab Wahabi. Sebab niku nggih kula cerita nggih. Karena sejarah Ka'bah selalu dibikin tawasul secara salah. Niku Sayyidina Umar saat ngambung Hajar Aswad, itu tadi mesti komentar. Mergo kuwatir tradisi jahiliyah terulang, yaitu setiap terkait Ka'bah kok kepinginnya tawasul. Ini sampai Sayyidina Umar ketika ngambung Hajar Aswad ini pun masyhur mesti ngendikan alim tu'an naki hajarun la tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabdal tuki ma qabdal. Aku tetap pernah ngaku waktu. Soal aku ngambung urusan dia, mergo Rasulullah ngambung gue. Tapi tetap kowe waktu lah tadur wala. Itu tetap yo ra mandor roti, yo ra manfaat. Wah, niku berubah. Sayyidina Umar ekstrim zaman jadi khalifah. Termasuk ekstrim niku wong ngampe ngambung Hajar Aswad kok komentar bareng. Niku ekstrim. Umume wong liya nangis rebutan malah niku komen. Dan itu mutasil sanad kula. Itu sampai lihat di Bukhari, di Muslim itu mesti begitu sih. Kemudian di Hudaybiyah itu ada Sajaratul Ridwan. Ini ku zaman peristiwa Nabi badhe haji dihalangi wong kafir Mekah. Niku mandek teng Hudaybiyah. Terus Nabi ngirim utusan Sayyidina Utsman kan rundingan ambek Abi Sufyan. Terus ana kabar Nabi Sufyan dibunuh. Sinten Sayyidina Utsman? Kalau Kanjeng Nabi nganakno Bai'atul Ridwan. Sapa sing seneng aku tenanan kudu wani mati demi nyelametno Sayyidina Utsman. Terus dikenal jenenge Bai'atul Ridwan. Lah Bai'atul Ridwan niku cara Quran tak sajarah. Iku ning isore wit gedhe. Bon, periode Abu Bakar wit iku tesih. Sehingga sahabat itu sering nostalgia gitu mriku ape donga gitu mriku ape tawasul. Abe Khalifah Umar diketok, hanya Umar perkara. Mergo mare wong bos. Berarti Hajar Aswad ya dikomentari, Sajaratul Ridwan diketok. Berarti ini kalau cerita sejarah. Dan itu yang selalu dipakai Ibnu Taimiyah, dipakai oleh Wahabi. Sehingga menjadi mazhab resmi yang berbau-bau tawasul dihukumi apa? Syirik dihukumi. Tapi yang perlu sampean ketahui bahwa Ka'bah itu satu tempat waktu sing dihormati jahiliyatan wa Islaman. Wong jahiliyah yang hormat, wong Islam itu apa? Cuma carane hormat. Lah kowe mirip sing jahiliyah dan mirip sing Islam niku berapa? Nah, mirip jahiliyah yang monggo, nak mirip Islam itu apa? Monggo. Tapi waktu Ka'bah yang misteri Tuhan.
Lah mas cerita tentang begini itu oleh Wahabi jadikan mazhab resmi, yaitu terhukumi syirik sampai ngerano polisi sing ketuan donga ditutuki, sing ning raudhah donga ditutuki pisan. Menurut ruh itu mergo kon mire itu setan. Lah kemudian ya kalau cerita itu secara tarikh begitu. Karena Wahabi kuasa dijadikan mazhab napa? Dijadikan mazhab resmi sampai ngerano polisi, fatwa, bebas dan sebagainya. Kalau sering moto bukunya Abdul bin Baz, ya Abdul bin Baz termasuk sudah yang tukang imam Masjid Haram bareng enggak rawah hadis dan. Makanya nak rata-rata kanca-kanca kula sing murid Sayyid Muhammad itu gelo banget gara-gara ne sebesar Sayyid Muhammad mawon badhe disolati teng Masjid Haram sampai polemik. Mergo kata Imam Masjid Haram sira setuju. Mergo beliau dianggap sunni. Ini dianggap sunni ora gelar baik, dianggap musyrik. Berarti muni sunni artinya apa? Kalau saya akeh, lagi keluar sunni ora kehormatan. Napa dihukumi napa? Jadi kalau munisi air orangnya. Cara orang Iran ini penghormatan, harga si iya ini penghormatan. Cara kue, si A wong ae. Ya repot tenan wong wis beda mazhab. Kowe muni PKN itu nak jare sing seneng penderen kiai. Jare ora seneng partai Semalan. Wong seneng ora seneng padha repot. Wis poe barang kena seneng ra seneng. Itu sampai ngambung hajar aswad kalau sampai ibadah, cara si rasul yang dianggap apa? Lah supaya ramu sering yang ngambung ke komentar itu. Lah tapi apa wani sampean? Misalnya sampean jadi tukang apa sih tukang kaji, sing tukang marahi Amir Rofat. Utuh sing yo pokoke maklar-maklar kaji. Sampean wani bimbing jamaah kaji. Nanti kalau mencium hajar aswad, tirulah Sayyidina Umar. Kamu mencium sambil komentar wani sampean gawe KPIH panduane para jamaah KPIH kula mungkin nak ngambung hajar aswad niru Sayyidina Umar. Sedayane ngambung komentar. Wani sampean nggih. Nara grujuki wong akeh. Wong Madura itu bisnis ngambung hajar aswad pirang dirham. Dikawal. Nek kanca kula danten di bisnis ngoten. Jadi nek rebutan piye iso ngambung tanpa halangan bayar piro. Artinya diperjuangkan kayak itu kok terus menggambung etikanya malah tanpa komentar. Alim tu anaki hajarun la tadurru wala napa tanpa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabdal tuki ma qabdal. Dan sangat itu sahih. Kamu lihat di Bukhari, di Muslim sampai Musnad Ahmad begitu. Tapi kan enggak mungkin kita yang Sunni yang NU gawe panduan KPIH wani kan. Di KPIH terus panduannya nanti supaya tidak musyrik kalau ia hajar aswad komentar dulu lakukan kayak yang dilakukan Sayyidina Umar karena dawe Nabi alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin wali kan enggak berani ya. Itu masalah-masalah yang ya malah para wani mungkin atau mriku nggon mustajab dina ndonga napa kesembatan malah kan maklaran begitu kan. Orang Wahabi kok kesempatan, gak musyrik irobi. Tarwane musyrik, gak musyrik. Wong Abdul bin Baz nanti mau karangan nih, kadang itu lah beliau itu yang utuh, lama alim jadi wongnya ngalim tenan, Abdul bin Baz jadi alim tenan, terkenal di sini. Makam putih nembe. Saya itu banyak baca karangan beliau, jadi kalau ngerti betul arah pikiran beliau termasuk sehingga tasrije Fathul Bari, jadi sarahnya Bukhari itu. Edisi cara bahasa Indonesia editing akhir tangki itu nganti beliau bebas. Niku kadang dia naif, artinya naif nih. Jadi kadang kayak nak ngarang kadang kayak preman. Karo dene lah, cara Jawa ngeten dene. Dene nggih gede ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Kowe nak ning pinggire Nabi sing bengok-bengok, kok ngrameni ganggu Nabi. Karo dene lho wong ziarah kok ngrasa takut. Bumi-bumi wiridan banter-banter ora ganggu Nabi. Nak seneng Nabi ya ngrameni. Alhasil itu iki preman juga. Artinya dene gawe dalil latar fa'u aswatakum fawqa sautin. Jadi tak timbek Nabi, dibeli wiridan banter-banter ngrameni. Saking membagi butanya pada mazhab Wahabi sampai dalil apa dinggo. Termasuk kue wiridan pinggir wali dan ketasuk panemene jam tidur. Ekstrim banget tuh. Padahal kita ziarah mantep mandi jam 3 bengi. Lah malah itu dianggap kan. Karo dene lho niat hormat kok ngrame. Ini bapak sekolah ta'ala latar fa'u aswatakum fa'u sautin
nabi. Wa kan nabi naimun bereasikum. Wa antum tarfauna aswatakum. Iki delok nabi wis sare, wis sumari ijo ora ngene. Lha itu sampai begitu, beliau istidlal sampai begitu. Nah, ini versi sampeyan. Nah, sampean akhlak. Lah dalile wong ero rokok. Lah terus order kan sampean. Sampean harus grogi ilmu ini terus order. Nah, anak kita kadung tawasul dalile nopo. Lah wis masalah ilmu terus diorder. Nah, sampean order kula, nak dalile wong ero ngeten, jare-jare ini ngeten. Sing ning kitab-kitab ya kitab-kitab sing digawe pegangan. Kemudian banyak riwayat loh ya. Kemudian banyak riwayat tentang misalnya Aisyah istri Nabi itu menyimpan bajunya Nabi, komisun Nabi. Setiap ada orang yang sakit itu dicelupkan di air, kemudian bekasnya diminumkan. Intinya Aisyah yang paling tahu apa yang menjadi musyrik dan tidak, ternyata punya perilaku tawassul. Andai kan musyrik seperti itu musyrik, tentu Aisyah tidak akan melakukan. Sampai kados tenggene Pakistan, teng Turki, sing wonten jelas teng Turki. Teng Turki ra wonten masjid Uwais Al-Qarni. Itu kan sampai sekarang itu sampai nak delok teng Trans TV nopo teng jejak Rasulullah teng nopo itu kan ya ada di kitab-kitab mang ada. Dalam sejarah kan ngeten. Di Rasulullah itu kan dikandani malaikat Jibril. Wong paling afdal itu Uwais Al-Qarni. Kok intine ceritane Uwais Al-Qarni. Terus karena Uwais Al-Qarni sowan kanthi Nabi pas gak ketemu, Nabi itu punya satu komis, satu baju. Karena Nabi ngutus tiang sahabat iki kayak Uwais Al-Qarni. Baju itu mulai periode Uwais Al-Qarni nanti samangke dia bagian teng Turki. Niku ki mulai riyen digawe tawasul-tawasulan. Iki kados wau, model jimat-jimat ala kiai-kiai diperes diombe dan sebagainya. Lah riwayat itu terus sebagai dalil perilaku Aisyah itu. Fi'lu Aisyah itu jadi dalil ahli sunnah bahwa tawasul itu tidak musyrik. Tapi terus pertanyaannya, apa setelah tidak syirik kemudian termasuk ibadah? Apa mau sekedar tak musyrik? Misalnya kan sakit mawon kados kula ini ra sugih, tapi gak ora kere, tapi ora nganti sugih. Kayak kowe ini orang ganteng tapi ora nganti elek. Ya itu kan yo ora nganti ora bodoh, tapi ora nganti ngalim kan. Lalu arah musyrik itu melebune apa? Melebune nganti ibadah, apa melebu sekedar gak musyrik. Selama polemik meneh, ana sing darani ya sekedar gak apa-apa. Lah sing gak apa-apa dino Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu nganti kapundhut meyakini nak sa'i bina Safa wal Marwah gak wajib. Kayak ahli sunnah darani wajib, wong NU darani wajib, wong Muhammadiyah darani wajib. Ibnu Abbas itu ulama besar menangi Rasulullah puluhan tahun darani sa'i bina Safa wal Marwah mboten wajib. Alasannya di sejarah ngoten. Safa wal Marwah itu dulu pernah banyak beroro-beroro, mulai Hubal sampai macam-macam. Karena orang jahiliyah juga melakukan sa'i, mergo ning kono ana reca-reca sing dianggap sakral. Wong Islam dikon sa'i Nabi gak gelem. Nabi kok sa'i bareng kok niru wong jahiliyah. Nganti ana turun ayat inna Safa wal Marwah min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junah. Alhasil mari perkara istilah Quran fala junah. Kowe nak kaji iku ya ora dosa. Sa'i bena Safa wal ora dosa iku mergo ana periode di mana sa'i iku dosa. Istilah Quran ora dosa. Ora dosa itu berarti tahu dosa. Mergo riyen wong zaman jahiliyah sa'i bena Safa wal Marwah ngurmati Hubal, ngurmati berhala. Sebab itu mendapat ngendikan tidak wajib. Wong istilah Quran salah. Ndak apa-apa. Ndak apa kan gak nganti mlebu napa? Wajib. Gak apa-apa segaku pangan. Ya berarti kan gak wajib, gak apa-apa. Kok sangka apa-apa? Itu masalah-masalah sejarah sing kental, nih, kental dengan aroma-aroma kemusyrikan sampai sak gedene Ibnu Abbas ngendikan sa'i iku boten wajib. Mergo dalile inna Safa wal Marwah min sya'airillah, iki ora apa paman sadal beta ali atamaro fala juga. Ndak apa-apa. Jadi tradisi-tradisi kemusikan itu panjang sekali dan oleh Wahabi
digawe trademark ciri utama Wahabi itu satu mazhab sing nganggep sing ngono-ngono iku nganti dianggap sirik. Orang sekedar beda biasa dianggap napa? Sirik. Jika biasa mawon tiang-tiang polisi Wahabi ngobong buku Said Muhammad, ngobong Ihya, ini biasa mawon ndak berubah. Kitab Sawarikul Anwar, kitab-kitab dulu ini biasa diidah-idah. Ya biasa mawon, mereka ada merasa dosa, ini ngerasa idah. Dan ini kalau bolak-balik matur, kalau ini jagokan cerita, itu resikonya kalau agama di bawah kendali departemen. Lalu pulau itu, ya nanti setuju dalam hal ini, dalam hal ini atau demi hal ini ya, dalam hal ini terbuka. Kelemahannya kalau mazhab itu dilembagakan oleh negara atau diatur oleh negara, itu bisa sekali ganti monarki ganti. Lalu kadang jaga figur ya masuk akal. Negara itu tidak usah melindungi agama biar diri sendiri. Karena resikonya agama dilindungi negara. Itu kalau negaranya ganti monarkinya ya, atau ganti penguasanya itu ya ganti. Kayak dulu resminya Irak itu Sunni karena pemerintahnya Saddam Hussein. Ketika Irak kiok, saya ini pemerintahannya Syiah. Nah kalau negara itu misalnya Indonesia, nah pejabat NU, sebenarnya pejabat Muhammadiyah, secara negara di Muhammadiyah kan, nah PKS di PKS kan. Nah terus alirannya udah aneh-aneh, menang Musotek, atau Lia Aminuddin, sing aliran apa? Al-Eden itu. Makanya agama itu yang kuat ya, yang kayak kita ini kultural. Agama itu biar bersemayam di hati rakyat. Jika negara ini gonta-ganti tetap Sunni. Ya karena ya bersemayam, kita meyakini Sunni itu ya karena misalnya kayak Rukin, semua urip dua no kiaiku, negara ini gonta-ganti pejabatnya rara mati urip di semuanya itu pentingnya, ya itu tadi pentingnya negara tidak usah ikut campur urusan agama. Karena resikonya ketika kebetulan monarki itu menang kayak kasus Wahabi, ini ku ngeri. Ya betul gendor disebut di zaman pikir. Guru loh dia memang, ini ku menangi Mekah. Ini ku cek diulang 4 mazhab. Jadi di Masjid Haram itu nanti ngaji ya ulama Hambali, Hanafi, Maliki, menang. Jika riyen kasus Bapak Hamka Haji Rasul, terus Syekh Bakir Jogja, ya banyak lah orang-orang Jawa yang alim di sana, kasus Syekh Khotib Minangkabau, Bapak Pak Hamka Haji Rasul, terus bikin sekolah ke atas yang dimati, dan mereka riyen nyaman saja di Mekah. Warnanya 4 mazhab ini sangat populer karena mereka orang-orang alim kaliber, Syafi'i, Hanafi, apa? Lo tahu-tahu karena negara punya kepentingan, disaingi hanya ulama biasa. Jenenge Abdul Wahab ya kiai ngalim, ya kiai biasa. Tahu-tahu diplak oleh negara nandingi 4 mazhab yang kaliber. Tidak sekedar nandingi, yang 4 mazhab divonis setengah musyrik, terus tutup. Arab Saudi ini murni dari mazhab nomor. Itu kelemahannya kalau satu mazhab di backup negara. 4 mazhab yang bersemayam di hatinya rakyat juga ngerti ini kan. Tahu-tahu jadi Wahabi. Dengan kalau nanti kita ngeliti yang nak cara jenengan terus apa sebaiknya ulama itu DPR negara pada DPR negara. Ulama tinggi, nah ulama rapati pinter atau di backup tuh, jadi malah ono panduan ini daripada di fatwa. Ya, nak cengalin tuh, ya di backup pengiran tuh. Jadi jenis kayak aku sing pengiran sih malu tuh. Karena resikonya tinggi ketika di backup negara itu kalau monarkinya ganti, atau penguasanya apa? Itu bisa seenaknya, yaitu tadi kayak Irak. Irak itu ketika kuasa Saddam, pemerintahan resminya Sunni. Ketika sekarang Syiah. Iran karena pemerintahannya Syiah, resminya mazhabnya Syiah. Malaysia resminya dikatakan Sunni. Paling bagus Indonesia. Indonesia itu kan karena tidak ada negara memiliki satu mazhab, dia terus ini sih. Ya resikonya meleset sedikit orang Musotek, Lia Aminuddin itu kan kecil hanya ya meleset sedikit itu kan. Tapi penting negara itu gak agama. Pak Harto pidato muktamar Muhammadiyah, saya kecil dari kelompok Muhammadiyah. Kok muktamar ini yang muni mbah saya, mbah guru saya kan. Kok buka muktamar apa ya muni ngono pejabat apa ngomong. Pokoke penak Indonesia terus sementing orang muktamar kelompok Musotek pun mboten masalah kan. Enggak, kalau Musotek saya sebagai presiden pengikut apa? Itu enaknya itu. Sehingga kompetisi kita fair.
Nak saiki jamaah tabligh menarik ben menarik, salah iki anu ribet politik. Saiki Muhammadiyah menarik ben menarik, salah di dhuwit menarik kowe ora di dhuwit. Saiki wong akeh menarik krana tabibe dikune ya monggo pancen dene dikit. Artine terus kaya kapitalis ning Indonesia madzhab. Diuji cara pasar. Jadi menarik ben gede. Ora usah negara-negara. Kiai lagi menarik umat akeh. Kualitas menarik bubar. Engko umat neh. Di pengaruh neh kok bubar. Ndak masalah. Cara kula setuju model Indonesia. Jadi kompetisinya fair. Masih model toreko aku keras jadi sugih, ana model mubalek jadi sugih, ana artis tobat jadi sugih. Ana Islam anyaran mualaf jadi mubalek jadi sugih. Bener santri dhewe Islam mulai cilik ra payu kon Islam anyaran larise ra karuan. Nggih, cara teng nggen kula, teng daerah kula daerah santri. Paling ra seneng, ana Cina masuk Islam digang pidato paling. Lah ya Gus, aku Islam mulai cilik ra tau pidato, kon Islam lagi rombong. Gak terima. Aku mulai cilik Islam ra tau pidato, den Islam lagi rombong pidato ini Islam mulai cilik. Nah, teng kota kan walian, misalnya mantan biarawati atau mantan pendeta masuk Islam kan laris. Teng daerah kula ora payu, Islam anyaran pidato sing wis suwe. Itu memang masalah. Sehingga Wahabi sekarang, saya Abdul Wahab itu kan seakan-akan sejajar dengan 4 mazhab yang populer itu. Bahkan yang 4 mazhab kemudian dimusnahkan, disirnakan. Sehingga ada mazhab tunggal Wahabi yang menghukumi kekufuran musyrik, tawasul musyrik. Itu kan naik sekali. Ya untungnya dia sering kewelai, ya itu tadi misalnya belalah berdiri kerjasama dengan Amerika dan sebagainya. Tapi sebetulnya itu tadi. Kalau mazhab itu di backup negara, itu resikonya begitu. Negara kalau ganti penguasa itu bisa memberangus mazhab lain. Padahal mazhab lain itu kadang juga diantara kekayaan khazanah Islam. Ya kasus Indonesia standar, Indonesia, Mesir standar. Mesir kan bebas mazhab. Islam Mesir mulai Syafi'i, Hambali semacam-macam. Masuk Islam sing tarian perut, Kleopatra ya ono kuwake, Fir'aun ya wae, sing nuari perut ya wae. Sing ulama toreko nyebut awan nangis dipirang Indonesia. Toreko ning lapangan yo ono indul yo wis pokoke santai Indonesia. Kiai jejer mak irama pidato biasa, jejer artis biasa, kok wiridan biasa. Ono artis bareng yo biasa dia. Cara kula ape ngoten, timbang itu tadi, timbang ada kebencian di internal Islam itu tadi kayak Wahabi itu kan ekstrem sekali. Gue ngukumi kok jo musyrik lah, misalnya ini lah. Kalau wong tawasul dihukumi wong kurang kerjaan itu kan lebih terhormat. Hukumi wong musyrik itu sangar banget itu. Ya misalnya wong orang kuburan dihukumi orang itu antik ya, persis tak kuburan itu kan lumayan tuh. Musyrik, ngukumi apa? Padahal nek mlebu musyrik, nek pancen tenan musyrik, itu kan mlebu ayat inna wa la yaghfiru napa? Ayu surah kan ekstrem banget. Mana banyak ya cerita-cerita muridnya Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad itu berkali-kali debat dengan tokoh-tokoh Wahabi tentang beliau itu hanya minta, "Mbok aja hukumi musyrik, wis sampe ngukumi ra ibadah lho, pokoke dikorting aja hukumi musyrik." Wih, gak gelem tenan ulama Wahabi, gak iso, kudu nate musyrik. Wareng dibebat suatu kita tak bocor-bocor niku, ojo ngalime. Sampeyan kita primbon. Wong ene gak ngalim lah, kita primbon duwe. Silapul mukmin apa juga. Suwe-suwe Wahabi di akhir Sayyid Muhammad Jawa mulai populer. Iku banyak sekarang karangan-karangan Syekh Wahabi yang berpendapat ziarah kubur ghairu masyru'ah. Tidak disyariatkan, artinya ora sunah. Jadi kata tadi ulama Wahabi sing ngurting orang anti musyrik tapi orang apa? Sunah. Ya, mau kurang penggawean. Itu kan ringan toh. Cara kula ya, cara kula pribadi ya dihukumi sunat tapi jadi bisnis. Terus kayak rombongan ziarah wali songo ngambil televisi ya. Tapi dihukumi sunat itu niat elek. Dihukumi sunat itu terus apa? Bisnis. Ya mari perkara iki. Wong nyatane pinggire Sunan Kudus, Sunan Kalijogo. Iku ziarah wali ku biasa. Orang menarik. Mergo wong rono-rono dhewe mlaku. Lah aku atur anu ibadah nebis. Ibadah nebis ibadah nongkos. Angkos terus dhewe kan itu kan bukti ya, itu tekan sing darani sunat itu motifnya nggo sunat, nggo bisnis ya wae udah kok.
Mbok tekane ning wali krana kangen, mbok krana terjerat utang nggih wong-wong napa. Ini misteri Tuhan. Paham ya? Jadi kalau cerita bahwa sejarah tradisi mendewakan Ka'bah itu jahiliyatan wa Islam. Mulai sama nak delok tentara-tentara. Abu Jahal itu orang paling religius sehingga dilakopi Abdul Hakam. Senengane iki istikharah Abu Jahal. Jadi gendone ngono cara sampean. Abu Jahal itu religius. Sama tak ceritani ini tareh yang disepakati ulama. Sampean mungkin nak delok tafsir ayat wa isqal wa huma in kana hadzal wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi adzabin. Itu rata-rata ulama berpendapat asbabun nuzulnya itu begini. Abu Jahal sering iktikaf di Masjid Haram. Ini sering iktikaf sampai dilakopi Abdul Hakam. Jadi ini yang merasa setengah-setengah untuk wangsit. Iktikaf, ya Allah. Iki ana ponakanku nggih pasal anyar. Dene ngaku nabi ketemu Jibril. Niku tenan ta ora ya Allah. Nak pancen sing bener niku ponakan kula. Kula nu siap diantemi watu teng langit. Dikonsultasine mbek pengen. Nak sing bener kula nggih Muhammad pateni. Jadi kok sumpah pocong. Itu kan sangat religius, ngadepi fenomena baru sing jenenge Muhammad, sing cek pernah ponakan dene. Dekne delok tentara-tentara. Karena Abu Jahlin ya'taliku bi astaril Ka'bah wa yaqulu fi du'aihi Allahumma in kana hadzal wal haqqu min indika fa'amtir alaina hijaratan minas sama. Ya Allah sing bener kula ka Muhammad. Nak pancen sing bener kula Muhammad pateni. Nak sing bener Muhammad aku pateni. Wong tak religius. Cuma gini ku pangeran sirat religius iku mesti bareng kemusyrikan. Iku nak ndonga ngono nak rapi pinggire lata bisa gak lega. Tapi ya bisa kok pinggire Ka'bah. Ya kok sampean ya. Nganggo podo-podo kelambi tapi sing wis tau bobo ihram kan kuwi mbok simpen timbang kelambi sing ora tau bobo ihram. Nak wong kafir Mekah walian. Nak tawaf iku udah. Mergo asal usule kelambi iku nutup dosa. Berarti nak kelambenan gak jujur. Mulane nganti saiki kata aliran toreko nak wiridan apa? Itu. Niku zaman jahiliyah kok delok tentara-tentara. Kudu dinatakum endaku limat. Ada binuzule kan mau Mekah niku nak tawaf, iku udah. Alasane kambi ku asal usule kok dosa. Mergo ana kelambi, mergo Nabi Adam dosa terblodor. Fatofiko yaktifani al-iman wa rajil. Berarti kelambi asal usule kok dosa. Lah nek kata toreko gendo-gendo niku sing aliran-aliran gendo sing aneh-aneh niku. Nak wiridan, lampune mati terus napa? Utuh. Rupanya sejarah aliran banyak panjang. Mesti aneh-aneh. Lah Abu Jahal ngoten niku. Mulane terus diturun nonton di songo intas tafsiku faqad ja'akumul fatah. Wa intan tahu bahwa khairul lakum wa inta'udu na'ud. Intas tafsiku lamun njaluk kejelasan sira. Ya Abu Jahal. Kowe nak njaluk kejelasan sing bener sapa? Faqad ja'akumul fatah. Saiki wis jelas sing bener sapa. Ya niku akhirnya Abu Jahal badhe donga ngoten lha ana kejadian perang Badar. Abu Jahal mati. Niku terus turun ayat intas niku faqad ja'akumul. Abu Jahal kowe nantang sing salah mati. Kowe saiki nyatane mati. Berarti sing salah ya kowe. Tapi inti dari cerita ini betapa religiusnya Abu Jahal konsultasi tentang sing bener dekne ta Muhammad niku ya kaliku biasari. Jadi nyekeli kiswah Ka'bah mbek donga ya apa sing bener kula ta Muhammad iki bingung ora tenan. Gerung bingung ora tenan pun. Endi sing bener ge sing urip. Ya kok kowe api santet endi sing diwaduk adu ilmu. Sing kalah ben modal. Wong jabut-jabut kok wonten senengane adu napa? Wong kanca kula sing seneng ilmu kula nek ngoten cerita kula Gus Ro dengan Islam dari dengan Islam. Kula nu adu jabut itu dikon. Tapi kula 50-50. Maksudnya piye? Kula rawan kalah tuh. Itu gak nemen. Ibu ya gue bener, dia menang di kalah terus ibadah apa, mati tuh, mana aneh. Itu dulu begitu, paham ya? Artinya apa? Itu tadi gua boleh matur, Ka'bah dengan segala sesajennya itu tua. Terus Islam sing mirip niku delalah aliran Syiah. Syiah itu paling percaya tawasul, sampai meyakini ono Imam Rolas yang ditunggoni macan, ono Mahdi. Nah, Islam masuk ning Indonesia rata-rata sejarawan darani Islam Syiah.
Cuma buatan Syiah kabeh Khomeini, buatan Syiah Imamiyah, buatan Syiah Zaidiyah. Sebagian sejarawan darani Syiah Ismailiyah. Jadi Syiah tapi sing ora pati anti sahabat. Sehingga Islam teng Indonesia dekat dengan tawaf. Karena Islam teng Indonesia itu unik. Ulama tetap anti Syiah, tapi perilaku yang mirip nopo. Mergo sing percaya jimat iki Syiah. NU percaya nopo? Jimat. Jadi antik. Islam Indonesia itu seragam disipati. Oh, lama itu Kordowi lah ketemu Indonesia ngelus kira ini jenis Sunni apa Syiah apa. Mengajar Mujahidin nanti pidato cerita. Saya itu berkali-kali ketemu atasnya kedutaan Arab Saudi, ketemu di besar Arab Saudi. Yang kita kok ingin lebih bingung. Sebetulnya saya ini nyumbang BNU, tapi cek mau kuburan. Biasanya 3 kali itu tidak sirik, itu bagian dari tradisi. Oh bukannya sirik apa? Tradisi. Ya wong Arab ya cinta ya mantuk itu beberapa paham. Mergo pantes-pantese wong tamu kok bantah. Ya kan ora jelas. Ya mantuke tamu kan ora jelas, mantuke setuju apa ngomongin pertamu kok bantahnya ora sopan. Tamu kok kurang ajar. Tapi memang Islam Indonesia itu sehingga di perjanjian kita pakai juga ala Syiah. Sebab itu nganti mati orang-orang kata Abu Bakar Umar orang-orang. Sing ana misu Zainil Abidin Ali wa Ibnul Bakir koi. Sing ana Sayyid Bakir, Ja'far Shadiq. Jadi kita kan antik banget, antik Syiah tapi dibane ala napa? Syiah. Ya damai ae ora paham. Ya wes santai. Tetap nangis, tetap Sunni, ya tetap ngakoni ibadah napa? Iya, ya gitu ya waktu HP urip nanti saiki ora ono apa-apa. Ya tetep Zainil Abidin Ali wa Ibnul Bakir khoi. Wali api wali Said Bakir. Ibnul Bakir khoi. Wali subtihu bil anjumi zuri mislama qada habis. Santai ah. Ya semaling iki sampean tuh ono dibak berjanji ono Abu Bakar Umar mboten enten. Sing ngono mesti ya keluargane Nabi ya. Al-Bakhri al-Midal fi kualisane Qur'anin nanti awal hati ulama inna Sayyidina Abdullah bin Sayyidina ke Abdul bin Abbas keluargane Nabi mulane wong Syiah mau pakai mulane dibalik inna Quraisan kana lah sing aran berjanji kita beliau terakhir man ila berjanji mentama ini yo yakin mergo nasabe do Kanjeng nasabun kana kulatun nah ngeleme awake dhewe aku iki wong sing intisabe do Kanjeng lewat Sayyid Ja'far Shadiq. Lalu disebut-sebut Sayyid Bakir, Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid itu tadi sing cara Syiah disebut Imam Isna Asyariyah. Di cara Syiah Sayyidina Ali, Sayyid Husain, Ali Zainal Abidin, Ja'far Shadiq itu termasuk kelompok Imam Rolah sing abadi. Ya, termasuk sing buka tawasul ning berjanji ini Sayyidina Abidin Ali wa Ibnul Bakir khoi. Ya kan karena Bakir memasuk di Jakarta ini bukan ramai ya saya Bakir Gunung Tidar yang dimati tanah Jawa tukaran sampai Arya Penangsem tukaran sampai sinten sing mangan siang ngurian apa? Wes terkenal mitos Jawa sing dimati tanah Jawa mergo dhisik akeh dine ra saya Bakir tukaran sampai nopo wis pokoke mitos di Jawa. Ini berkata Sayyid Bakir itu legendaris Bapak Syiah. Berkata Sayyid Bakir itu tak kelompok oleh Sayyid Ja'far Shadiq, Sayyid Bakir, Sayyid Ali Zainal Abidin. Jadi Ali Zainal Abidin bin Husain. Dan Sayyid Ali Zainal Abidin duwe garwa putri Cina. Ini sebagian lewat anaknya adike Kubelehan. Jadi aneh. Ini pancen tenan cara kitab-kitab lah di putri Cina. Sebab itu Cina ketika masuk Islam teng Indonesia, Cina ke kakak teng Indonesia. Lainnya hampir wali Songo duwe selir sing turunan apa? Cina. Bolak-balik ya ala Syiah. Mergo Syiah dhisik gene Syiah, Sayyid Husain iku garwane. Bolak-balik yo mirip-mirip Syiah. Tapi dia kan Syiah. Tetap kita anti Syiah. Lha berarti kita kan tetap anti Syiah. Syiah kurang ajar, besok sahabat rasa. Ini kita ya anti Syiah, tapi berperilaku ala apa? Ya kok dia Jawa paling
Mau ini kita, tapi perilaku harian ya kita. Ini tertibnya adalah beda, ya tetap mengkritik kita. Mau nak Islam Indonesia mengkritik kita ya jalan terus, perilaku kita ya jalan. Sudah amat itu ejek dulu. Itu kan, ya mau sampai ku ya. Mulai dari pulau tadi cerita ya bahwa menyangkut tawasul itu polemik mulai dulu, mulai zaman sahabat nanti sama. Ahli sunnah meyakini tawasul itu sunnah. Nak si sinten Wahabi meyakini itu musyrik. Syiah meyakini wajib tawasul. Syiah itu percaya sekali dengan tawasul. Sampeyan delok nak pesta Karbala. Wong dicacai dhewe sirahe. Mergo bayangno lukane Said Husain zaman dibu. Kayak apa orang Syiah nak 10 surah oleh meringati kabudute Said apa? Husain. Karbala kayak apa sucinya? Jenenge makam-makam Said Ja'far Shadiq. Terus sinten makam Sayyidina Husain wah sakral sekali, paling percaya. Jenenge ziarah ning kuburane wali tradisi adik kan. Ya kita ada di dalam hal itu ya. Ya tapi ya kita mau ngaku napa? Kalau lagi sering ziarah, bertakoki santri sarang sing. Berarti jiran si A ya si A. Ya tapi aku tetep ngritik si A, wae ngritik ya ngritik, wae niru ya niru gampang ngono kok repot. Itu kali orang Indonesia kan ngoten, wae nasionalis mahasiswa nyita KFC, ya sing bendinane KFC yo sapa, ora ngomong iku to. Iya, mahasiswa lho wae nasionalis kan. Sita KFC, sita apa? Engko sing bendina marung ning KFC yo sapa? Ya wae marung ya marung, wae anti ya napa? Anti. Sampeyan wong wedok, wae kudu wedok suwetan mari fitnah. Wae edan ya edan. Tidak apa-apa, pengiran itu maklumi, manusia itu kurang masalah, tidak apa-apa. Pengiran itu serang, manusia ini maknanya sepikir, itu model. Pasti kipar ya nangis, pasti orang ngajar ya tenang. Wajar ya, pasti asli apa, sunyi-sunyi gak masalah. Tapi kan gak konsisten, yang tahu konsisten itu apa nih dunia. Wah seneng gegoy, mana gegoy, gedang goreng, wah telo, ini biasa kayak gak apa-apa. Paham gitu, terus menyangkut syirik itu sesuatu yang sensitif. Mulai benar saya Muhammad kalau setuju. Kalaupun gedeng, gue itu hukumi syirik. Misalnya dikurting, lagi itu tidak syirik. Misalnya mau orang sunat, kalau tak, saya tak bilang mau bahas itu, tak hukumi apa? Waduh, itu kurtingan. Pokoknya itu hukumi musyrik lah. Dari bahasa kasar ini penting kita putih, tidak lah, rabul lah, tidak. Masih tidak kita. Itu kitab Sawarikul Anwar, kitab itu dia. Yang murid saya akan jawab benden. Cerita. Nanti tadi. Nah cara kula ya itu tadi lah kita menghukumi tawasul itu hukumnya kayak apa ya? Ya bener ki kuburan Wali Songo itu rata-rata pengelolanya kan ulama syariat. Ditulisin ning pintu kuwat. Mohonlah kepada Allah, jangan mohon kepada wali. Itu artinya minyak wong ziarah. Berarti kan dianggap rawan musyrik tuh. Nanti dipandu gono itu berarti dianggap rawan. Itu ya minyak ya, mandu ya minyak. Nanti dipandu berarti dianggap rawan. Mohonlah kepada iya panduan tadi yang minyak. Maksudnya kan dianggap gue rawan apa? Musyrik. Tapi sing mandu niate ya apik ben ora musyrik. Mbah wis pengiran piyambak sing virus ora kena disipati to Islam Indonesia. Misalnya ekstrim dilarang ziarah tegas atau ditulisi sunat napa? Kan rawani kan resiko. Jadi tengah-tengah mohonlah kepada Allah. Wis kowe ya. Entuk trik-trik kata iki kan akal-akalan terus diwarai pinter dhewe. Wa ta apa menurut terus nang. Wa ta apa Allah tidak ansaan kang gawe sapa lagi kolakot isi gawe sapa lagi jannate ing grogro perkebunan. Batatina tekse grogro perkebunan. Ma'rusatin kang bertandan utawa kang den cagaki kados kurma napa kados anggur kados ma'rusatin kang diyupi-yupi utawa dicagaki kados buah-buahan sing butuh cagak niku kados anggur kados dialir ma'rusatin kang den cagaki maksudatin alal ardi utawi kang apa wong Jawa riyen iki manane wis sing lembre ana dicagaki wis pokoke kaya anggur kaya napa semangka sing biasa dipangan iki jenis makrusat. Maksud ta sing digelal al-ardi ing atase bumi, kalbite kok jenis semangka. Ya maksudnya kaya semangka kaya anggur, nek sing dicagaki ya iso. Wa ghairu ma'rusat dan sing ora butuh cagak, diandir tafaat, gambar entuk dhuwur
Apa jannat ala sakin ing atas seda napa jenenge satu napa batang kang nakli kok dene kurma. Wa ta'ala nukulna sapa wa anakla ing kurma wa alan tanaman mustalifan kali video-video apa ukulu rasane iki lah jarak samari utike itu buai wahab bulan bikini habba wa ina bawa petkain fil hayati ing dalam tingkai bentuke waktu milah rasane wa zaitunan zaitun minyak zaitun baruman rumah ya namanya ini delimo tenang tuh mutasabian ingkang serupa. Kulo nu gadah guru kata mbak kulo kata sini Mekah. Jadi nak guru kulo nak cerita, Ki Jawa itu tukang ngakali. Barangnya ra ono lah iso maknani. Misale bae itu demi wis apa, padahal ngerti nek Jawa ra ono maknane. Mesti nek Jawa ra ono ya ra ono apa. Nah, tapi tetep ono maknane. Wati ini demi wis lo bobo ya ora ono. Piye iki dhewe ora ono. Muni lo ya ono tahu gurune dhisik maknane apa. Mulai kok murid sing ora ono nyalu bareng. Kau tulisannya alif lam aku, pas gurune dieling diwaca lo, tapi muni lo ora paham deh. Pasti wis apa ya ora. Tapi wong didik-didik muni Allah ya muni lo. Mulane dari guru wong Jawa itu kan bodoh, niku barange ra ono kok ono mah. Nah ra ono ya ra ono. Mulane akeh kejadian pas barangnya sensitif. Contohnya ndok niku Nabi ngalalno. Kewan dok nabi halal. Kijo orang sing maknani dok iku tergiling lah. Akhirnya mangan tergiling. Jadi dia tetap ngarang nomor ke orang dok ora tergiling. Itu kali kok sinjab. Sinjab itu orang kiai sing maknani bajing. Bajing loncat itu. Padahal sinjab misalnya ning kitabmu dikategorikno haram misalnya. Jadi bajing haram. Orang kiai maknani ora bajing berarti sing halal. Wah, ini jadi polemik terus. Ada saroton. Saroton ning muen masuk kategori haram. Lagi ya Jawa akeh sing meyakini kepiting halal. Mbok krana enak, mbok krana halal ora. Akhire saroton maknane ora kepiting. Pokoke sing haram iku ya ora saroton ora kepiting. Tetapi ini wujud gambare mirip kepiting iku lho sing ning laut mlayu buan tercilik iku. Lah pancen yo ora enak to wong cilik ora ono dagine. Nah, kepiting enak keberatan dene apa jarane napa? Wes ah. Sing ngaji kula nang mriki tau mondok temu di mawon tak tantang nek iso mbuktekno nek saroton maknane kepiting, sinjab maknane bajing. Wong kula ketemu kiai sak ngalim sak Jawa sampai sak Arab nate wawancara mbek kula nengger tak takoki ngono-ngono. Ya nah iku ya akal-akalan itu gelem ra gelem ya muni akal-akalan. Ya itu tadi. Kita ini kalau sudah bersentuhan langsung barangnya mungkin bingung. Itu tadi misalnya dan kitab-kitab kados Mu'in Wahab kan wonten data al-muharramat kaza wa kaza misalnya anwaul muharramat. Di situ disebut termasuk saroton. Kesaroton itu dianggap kewan amfibi, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Orang cuma nani kepiting, berarti kepiting haram. Pulau tidak ada guru kata, yang meyakini kepiting haram di kuasa, yang meyakini haram di sana. Nah, aku yang kalau halal lisan itu nggak ada haram. Nah, pokoknya ada halal, ada haram yang milih halal tuh. Juga lihat bodoh, Senin Selasa milih apa? Senin. Nah, urusan itu kan, uang yang milihnya gampang. Nah, orang rasa dalilan, akan milih halal, ada haram yang milih apa? Halal. Untuk orang nggak bisa dalil. Lanjut, itu tadi misalnya kalau maknanya. Kita nak mana ni mani tu. Wa anjalna alaikum manna wa salwa. Mana ni blendok. Blendok itu pokoknya barangnya lengket yang nempel ni kuih. Lain Jawa mana ni blendok itu barang enak. Pokok doyan blendok. Akhirnya nak tinggi ayatil mani sejenis makanan sing anane ning Arab ni ora apa-apa. Akhirnya mana ni yo ada sing kacang Arab. Lah malah kacang kan. Orang ngakali kan nganti saiki wong kaji-kaji darani iku kacang Arab. Padahal lo impor ke India, Arab dhewe. Tapi kan mulai dhisik kiai ini nak manani adas itu kacang. Wong Arab dhewe ku sadar ora wis nopo. Ya kan kiai-kiai butuhe bahasa Arab ku ono maknane. Sementing dene ora darani bento, kan repot kan. Kalau soal saya mulai pilih anak kiai, ya dididik kiai. Ini anggar
Nggone ngaji kiai hikmah, kiai tukang digur. Maknane kitab Tibbul Hikmah karangan Imam Suyuti, itu kitab karangan Imam Ghazali kados Al-Awfaq. Nah, oke njero kitab digur-digur, tapi urung mandi kan itu. Nih itu anggere maknane kan raciane ilmu dukun nak mesti kau wit iki. Lah ono Mbah Wit ning Jawa. Paling yo anake ning Jawa sejenis otok. Tenan to ora, Mbah kok jajan nang ramandi. Mergo wasate mesti bahasa Arab. Misale pohon samuro. Samuro wit apa? Ana sing maknani ning gambar mujid itu mirip wit apa? Dipadakno wit iku. Ana sing mirip iki. Ya kan mirip-miripan. Memang mujid kuno kan gak warna lho. Mergo godhonge kembar, bapane kembar. Itu masalah itu tadi saiki ndok. Ndok itu nak teng Jawa ora mirip terenggiling. Ya kewan sing nak dicekel terus mungker sing kulite kuat. Niku tangga kula nate entuk niku kiai bantah-bantah sitok muni darani halal, sitok muni darani. Era kula ya gampang. Yang jelas doyan mangan ndok ora pati sugih. Wong sugih ora pati selera mangan ngono wis ora kepengin. Tapi nek kepengin yo pangan. Berarti halal. Yo nek kanggo wong marah sing kepengin, pengiran maklum. Dadi lah anak sing sugih wis doyan yo wong ra agus. Wong marah tak mangan daging terenggilinge kok melok ngrebut iku kan yo wong dolen. Iki juga ya ben mangan sate ya. Juga le bajing no, tupai. Tupai keyakinan iki mriki nak tupai no halal wae. Rata-rata nak iki mriki. Haram. Berarti kan melok maknani sinjak tupai. Mergo kadung sinjak ning kitab-kitab dikategorikna kewan apa? Nak sing maknani sinjak halal, iku halal alasane sinjak kuwi iku lho. Mirip tikus kuwi kabare. Lah bajing mek tikus kabare kan padha kan. Ya repot kan yo mirip. Wong bajing tikus itu mirip kabeh nek ana gambar. Lah ana sampean takok. Lah buntute kan gitu. Lah nek gambare kok ngaruh. Buntute akeh. Gambar mesti ra penuh ketemu gitu. Kok malah nyok buntut ba. Ayo kan masalah ini ngoten iki. Mulane bener Imam Syafi'i ngerti takoki kewan ora iso jawab bingung. Imam Syafi'i nate mlepok, nate pokrol. Imam dia melete-melete. Kiai sopan nak periode wong Jawa. Wah, kiai wajib sopan. Nak riyen mboten mlepok-mlepok. Mas Abdul Qadir malah nemen. Abdul Qadir nak ngendikan ana narwahul muqadda ana talabul ahwal ana bahrun jila sahih ana narwahil. Imam Syafi'i nanti ngendikan ngeten. Saluni ajab tukum di kitabillah. Kowe tak kok apa wae aku di dalil Qur'ane. Yang kan Imam Syafi'i kan tak kok carane salat, carane zakat. Nek sampe mlepok Saluni ajab tukum di kitabillah. Kowe tak kok kowe tak jawab untuk kita. Mergo ning kitab buah kan ono gitu. Misal ini Pak Ikhram. Misalnya ning Quran kan nonton wa man qatala minkum muta'ammidan fajaza'u misluma qatala minan na'ami yahkumu bi zawa adlin minkum hadiyam balighal ka'bah. Wong sing mateni kewan ning tanah haram iku kafaroe nyembelih kewan sing mirip. Misalnya mateni apa dimiripno kewan apa kafaroe iki. Kemangsane Imam Syafi'i kan takok nak mateni burung unta kan kafaroe nyembelih unta. Lah nak mateni manuk dara kafaroe nyembelih wet. Nyongkone kan ya manuk dara tau burung unta. Dibeli wonge takok, "Ma qaulukum fi qatli jambur?" Lah nak mateni kumbang Imam. Waduh kumbang. Golek tarik. Ini kan pusing. Piye Nabi ngomentari sahabat sing pasti kira mateni napa? Ya zaman terus takok piye hukume mateni nyamuk mbek lalat. Takokane selera rendah. Takokane mateni napa? Lalat utawa nyamuk. Maksud iku saya tak boleh aneh juga itu ada tukum bibita pilar atau aneh barang-barang jelas itu kali kita jadi kiai kan kiai itu daerah sarang mungkin belum ada kira bito-bito pendapat malah cendek ini gua harus memberi halal memberi sarang nanti saya kita itu ya halal lah ya nah ini kalau takut ada rajinan tuh ya nawang juga bingung di murid suaranya dan lagi melarat ternyata mangan daging ya panganan gua zaman akhirnya sarang laranya Allah biro-biro aja mangan kewane pangeran langsung itu kan liar. Lah nak mau cerdas saiki kok. Lah nek sing wong ya haram perkarane nyolong. Mergo itu tadi ya.
masalah kewan lah terus bahasa Arab. Niku bingung maknane kok opo. Mulane kados sakniki khimar. Khimar itu halal tahar. Khimar. Sakniki kados zebra niku sama misalnya jadi ulama takok, hukum mangan zebra iki mirip jaran apa mirip khimar. Padahal zaman Nabi ngaramno khimar. Nabi itu mengharamkan khimar wahsiyah. Mlebune ning opo? Saiki welut gedhe. Mulai Banawi Banten, selawase wong Arab iku ngenyek Kiai Jawa, Kiai elek. Mergo al Jawa tak kulul haya. Kiai Jawa mangan ula, mergo wong Jawa mangan apa? Ada wong Arab nak orang Jawa Kiai lah dinya. Ngalim ngopo di pakanane napa? Mulane sampai zaman Banawi Banten niku muridé ana sing khusus ngarang kitab Al-Bulugh. Ning kitab-kitab eno apa malih eno sing cek klasik atau teng Kediri sing ada kitab dibikin apa? Al-Bulugh. Ku saking mangkele dituduh mangan apa? Nah misalnya sama ditakok hukume perlu piye? Niku wonten kiai bantah-bantah nganti 3 dina ya di kitab tak bodo-bodo mau ngukumi hukume mangan apa? Masalahnya mazhab Syafi'i pancen antik ning masalah kewan sing amfibi urip ning darat sampai air itu haram. Terus ukuran amfibi piye? Nah Syafi'i dhe murid ora sing ya amfibi ku ya sing iso golek mangan ning darat, iso golek mangan ning banyu. Ya kaya kodhok kan contohnya jelas ya jane ning darat iso golek mangan ning banyu iso golek mangan. Nah kodhok ya iki nak welut. Welut iku nak ning darat golek mangan. Lah ukuran golek iku piye? Apa sekedar golek tetep Pak Anto apa ya golek orang tok lain contoh. Akhirnya dibatasi mek wektu. Nah ning darat 3 dina kuat, ning laut 3 dina kuat ya yang pipi nek ora kuat. Ngono masalah ana cerita iwak lele udah kuat, waduh ora haram. Lah iki kata ulama sing memahami iwak lele mergo dikategorikno apa? Amfibi. Lah nek Syiah memahami iwak lele perkara ora bersisik. Mergo sebagian ulama Syiah meyakini kewan sing ora bersisik niku haram, jadi kata welut lele itu haram. Haramnya berkurang apa? Jadi aneh-aneh. Mazhab itu kan? Mazhab kita jenak. Pokoknya gak celeng, gak asu, gak nyolong. Cara kula ngoten kowe gak celeng, gak asu, gak nyolong. Ojo kaya rusuhan di Jakarta bareng dene nyolong jarah dibeli jarah. Sing dijarah niku daging napa? Celeng dibalik nomor ke haram. Nah sing dijarah daging sapi ha? Itu bedane opo? Iku jarah. Dadi wong Islam fasik lain ben mikir. Dadi ya padha marane kan afer-aferan kan. Iku api Islam Indonesia. Dadi kok fasik lain ben mikir. Ini mulane wong Islam Indonesia fasik lain dicolong mesti berat. Ini semua colong babi. Bergo babi ha? Mulane maling iki isih ora halal haram. Dene nyolong mesti sepeda motor berat. Dene tetep mau nyolong babi. Wong mesti maling Islam. Iki mikir nek nyolong babi haram. Tapi nek nyolong kambing halal, wong kabeh halal. Yo ngono ku yo artine bukti nek iman. Dadi iki gowo iman. Mulane dari Kanjeng Nabi sebenarnya mlebu neraka asal ana imane dintas. Mergo maling wae mikir. Nyatane wong Islam gak nyolong babi. Lha kok pinter sih. Ya mau nyolong duit ning bank kono bungane haram. Lah duit kiai halal. Ya malah nyolong duit wong biasa kan iki. Repot. Iki kudu bukti iman dene iku. Tekan nyolong milih sing kewan halal. Tolong oleh nyolong babi arep nyolong babi kono. Nyolong iki ayam, kambing apik kan. Artinya sing dicolong barang napa? Halal. Ora karu-karuan. Wajib lan zaitun bom anane ya itu baru mana lan. Ya ora-ora iki do mana rumah. Bom. Tapi kok dimo tenan go ora sing rasa. Mutasabian hale saling serupa warobuhuma apa buahe zaitun lan rumah. Hale dadi hal wae mutasabian lan ora serupa. Tumuhuma apa rasane zaitun lan rumah. Kulo mangan sira kabeh min samari saking buah-buahe ikilah samar niku wae ida asmara nalikane berbuah. Apa samar koblanat sedurunge mateng.
wa atulan ngeke sira kabeh haqqahu ing hak-hake panganan ya mahasodi ing dan dina manene pakanan fakti lan fakti wal kasih lan kasih minal usuli sanging 1/10 zakat awnisfi utawa 1/20 di separone usur dari 1/20 jadi minal usuri sanging 1/10 awnisfi utawa separone 1/10 luwe maksudnya luwe ringan ojo boten 1/5 kakean jadi nisfi ini ku 1/20 tapi nggih pokoke ngoten terus ngene kitab-kitab fikih nak tanduran disirami nisul usur, nah orang disirami ke langit langsung usur. Wala tusrifu lan ojo israf sira kabeh bi ito ikul iklan ngekno kabeh. Fala mongkora tetep liyalikum kedhe keluarga sira kabeh apa seun perkara. Inna ta'ala awal la yusibura seneng sapa wal sing wong sing israf. Ayo mutajawizina tegese sing ngliwati batas kabeh mak ing perkara kuda kang den batasno apa malah kudu wong akeh. Wa minal an'am lan Allah gawe minal an'am. Wa minal an'am. Tegese gawe sapa Allah minal an'am saking raja kaya hamulatan ing barang sing iso digawa solihatan tegese patut dilhamli maring den bani alihah ing atase an'am. Kal iki kaya dene unta al-kibari kang gedhe. Wa farsha lan kewan sing iso digawe lemek, mesti kulite iso digawe lemek. Ela tasluhu tegese ora patut apa kewan lagu maring di napa ditumpaki kados wedhus ora iso ditumpaki tapi ulune iso digawe lemek kayak macam-macam kados setengah ayat wa min aswafiha wa ubariha wa asyariha akata wa mataan apa ilahi kal iki kaya dene unta asigor wal gunamilan wedhus asigor ing cilik wal gunamilan wedhus semiat denarane kewan farsan ing faros li anna karena saat temene iki lah kewan kabeh kal faros iki dene lemek lil arti mari di dulu ya karena para kewan kewan minasane kulo mangan sira kulo mangan sira kabeh min masange perkara rezeki ingkang rezeki kum sira kabeh sapa Allah wala tatabilan aja sira kabeh kutuwati setan ing pira-pira dalane setan etoro iko pira-pira dalane setan fitahrim ing dalam halal wa tahlilan halal fitahrim ing dalam ngaramno wa tahlilan halal inna uza temne setan lagu maring sira kabeh wa duwe musuh mungkin ingkang jelas ai bayinul adawati tegese banget oleh musuhan samane ada Al-Fatihah